wanggo sagung jajaran nanging sangatang ngiki Joga saking Wiyati tamaning naga Prabuti Balaksana Re Prabuti Balamangkana Manjang asa menyang sasongko wayah genyong wayah nyolak keyong somara renenggong laring ori yakti ana sereman do
Galatri kapiteng Surya kining wang kawa so member saking sari sekarang nalindro lelo lelo risang sekarang nalindro suming nolo Setya asmara dewa dewa taning sukming no Allah salira madibya dibya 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 jayeng sanganarana twalon kangendika ngagoso timbul marang Pratiwi paman megenira manira sun biji mangarsa kadiparan pawartane pati Harismuni nampi pangisripun Paduka Rarja tan manggi pambengan setunggal menapa nggir keparing ingkang paman ngaturaken pangabekti mugi konjuk sandhaping modha nggir anak Prabu kula tampi kinalungaken jangga singgo dadosaken katentreman gesanggulo lan monggo katuran binarak lenggah kanthi mardikaning penggalih paman ngeluhuraken dhateng menapa sabdanipun Paduka nggih anak Prabu nggih Koko Prabu kula ngaturaken kasugengan so ngaturaken pangabekti dhateng Kakang Prabu Karna kalengking kalinggo gamurdosi panakramanipun Yayi Prabu ingkang rumentak raka pringawangga Yayi mboten namung puja-puja astripun ingkang raka katampiya Yayi Prabu kapundi singgon dadosaken jejimat monggo katuran binarak lenggah kanthi mardikaning penggalih noni nggih sampun boten kirang setunggal menapa ingkang raka ngawangga kula ngelungaken jangga kula nilingaken Karna Yayi Prabu Bapa penemban turna kula ngaturaken kasugengan so ngaturaken pangabekti katur konjuk Bapa Pendhita Bapa Ojo pelole-lole berguduk monyor-monyor manung prit gantil putih kisah dengan tombang meripat kula pandeng saya dangu mboten kiat nggih nampi pangesripun Paduka Rarja mboten manggi pambengan setunggal menapa mboten amung sekondure
Pojasripun ingkang bapa katampi nggih anak Prabu nggih kapundi sing pun dadosaken katentreman tumrap gesang kula bapa boten namung pribadinipun Paduka nggih Prabu Duryudana saged sak putra garwa kali saking Sambikala menika pemuji kula katuran pinarak lenggah kanthi maradikaning penggalih sampun boten kirang tunggal menapa kang bapa namung tansah mawantu-wantu dipun Paduka nggih anak Prabu nggih karo tomarma prayoga wiswane jeneng para yayi ngluhuraken sabdanipun Paduka Koko Prabu sawan-wanci wonten dening retan saha nglungaken jangga kula tansah nilingaken karna kawula non Teresat padaning sun tumiling mangolati Puspita menta endakan warani metering taman anon panona sekarang warasiki menyuteng atias menyuteng atias sampayata satu Rama Parung amit-amit pasang keliman tabi sinabet mriku dina tinebina mriku lasring Bathara Yayi Prabu ngantos kraya ingkang ngropi ngawong wanggiripun prapting wonten ing Praja Ngastina ing semu kados nandhang Badri Irawan Badra rembulan Irawan mendung kados dene mendung aling-alingi pandanging rembulan menapa ing dadosaken duwitaning penggalih enggal dipun wedharaken Yayi Prabu dawuning anuduh Koko Prabu pepetenging manah kula karana katembe nampi wangsiting Jawata sasenringing saged kecondhoan wahyu Mahkutarama menika saged kasembadan dados Nalendra ingkang jaya jaying palugon kabar ingkang kula tampi wonten pendhita ingkang mapan wonten ing mertapan Gunung Utarungga menang peparap Begawan Kesawa Sidi pramila kados pundi marginipun murih kula saged katrima gesangipun nampi wahyu Mahkutarama Koko Prabu monggo paring pemandang dhateng gesang kula iwang supa mustikaning jagat raya kepareng ingkang ropi ngawong lumajeng sawetawis Yayi Prabu
umuri kasembadan sedyanipun kecondhoan Wahyu mah Kutha Rama. Jaranipun kados pundi Koko Prabu? Saking memanggih kula Yayi Prabu Parikedah lampah tapa japa srana resik kalian gentur. Lampah tapa japa srana resik kalian gentur. Leres. Tapa wong duwe gayuhan luhur kedah lampah prihatos. Madang longan turu longan utawi nglampahi puasa. Ampun ngumbar hawa nafsu awit tiyang gesang menawi remen ngumbar hawa nafsu gampil kecemplung dhateng jurange kasengsaran. Kosok wangsilipun menipun nyengker marang mubaling hawa nafsu niscaya badhe ketrima gesangipun. Kaping kalih lampah japa manembah wonten ngarsanipun Gusti lumantar agami kapitadosan ingkang sampun rinasuk. Agaminipun menapa dipun lampahi? Kapitadosanipun menapa monggo dipun lampahi ning pama dipama aja wadan-wadanan. Beda agama beda kapercayan ampun wadan-wadanan awit wong yen seneng wadan-wadanan tundhone mung arep congkrah. Monggo rukun damel sentosa, wong yen senenge congkrah mung badhe damel bubrah. Werdinipun sarana. Sarana menika piranti? Cara gaman kepengin landhep gamane kedah dipun asah. Yen to ngasah gaman menika ngangge wungkal. Wong bodho kepengin pinter kedah sregep sinau, ampun rumangsa bisa rumangsa awit. Menungsa ing rumangsa bisa uripe badhe sombong. Ning yen bisa rumangsa gesangipun saged mulat salira angrasa wani. Lajeng werdinipun resik. Resik lailan batosipun kedah mboten kenging cengkah. Ajining diri saking lati, ajining salira saking busana. Kebo menika dadungipun menungsa ngendikanipun. Pungkasanipun gentur menika temen. Sapa temen tundhone menangi teman monggo sinau bareng-bareng kalian kula Yayi Prabu. Lang nenggalang jana karabadan namun saged kasembadan sejaripun parikedah lampah tapa japa srana resik gentur paman. Jatosipun kula menika sarujung nggir nanging ngendikanipun ingkang rangka menika gampil dipun ucapaken awrat dipun lampahi. Leres. Gampil dipun ucapaken awrat dipun lakoni kok ahonge rumiyin. Sing penting kok ahonge. Pangapunten kula badhe matur nggih. Monggo Bapak. Risang pandhita kang karya pangastit. Mengajak tawa sesuai angin yang lawan kalian kanggo
gampil dipun ucapaken ing angel dilakoni. Apa jaba srana Resi Gentur menika awrat angel. Awit Kurawa menika ibarat sampun salah baru nggih. Wiwit alit mboten nate priyatos, mboten nate prihatin. Kurawa niku senenge mangan sing enak-enak. Ngombene sing seger-seger, bayarane njaluk sing akeh, nyawang wong wedon sing ayu-ayu. Nah. Urip sampun kulina kaya niku kan priyatos kados ngendikanipun ingkang ngraka niku mboten kiyat. Pun manut kula mawon. Lakon napa mawon angger manut karo drona mesti rame. Rame beres. Beres kures. Lajeng lampah kados pundi? Kula ngertos. Wayu Mangkuta Rama menika mapan wonten ing Gunung Kutarunggu. Wonten pendhita nang peparab Begawan Kesawa Sidi. Sang menika Kang Raka Prabu Karna dipun aturi supados lumarepsan wonten ing pertapan Gunung Kutarunggu. Dipun kanteni para Kurawa. Menawi Begawan Kesawa Sidi mboten maringaken Wahyu Mangkuta Rama, pertapane dipun damel Karang Abang kemawon. Nah. Dipun damel Karang Abang leres. Ning rembugan menika wonten tigang perkawis. Liripun kados pundi Kakang Pendhita? Lho. Wonten tiga kados pundi, Bapak? Kados pundi, Bapak Penemban? Rembugan iku warna telu. Siji omong-omong, ping pindho iming-iming, ping telu amang-amang. Nah. Wong golet payu niku kaya wong golet balak. Kaya wong demeni wong wedon niku pada baik, pada baik. Omong-omong, wong seneng wong wedon niku aja mung meneng baik. Kudu ngomong. Lah omong-omong karo pendhita, nyuwun kalawan Wahyu Mangkuta Rama syukur dirembuk kanthi cara halus manut. Pada baik. Penggemar seneng sindennya kaya gue. Diomong. Jadi wong wedon ki arep cocok kaya cocok ning anggere didisit nang wong lanang ora ana wong wedon tawa-tawa ora ana. Ya? Ya, jaluk Pak ora ana wong wedon pateke wong wedon kaya gue. Wong dijaluki betok-betok ya mlayu. Jane ya asline karepe pada. Asli ini ngetok-ketok mlayu dikipet-kipet. Apa maning anggere si anyar. Dikipet-kipet. Jaga imet. Nah, niku. Niki anggere pada ngerti ne, Brah. Apa-apa diwewena katresnan napa mawon dipun paring-paringaken niku pateke. Sami kalian wong gayu Wahyu niku kaya niku. Rembugan kalian Begawan Kesawa. Syukur menawi dipun rembag menika dipun paringaken, menawi boten dipun paringaken. Lah angger kanane dijaluk ora diwehi, diiming-imingi, diiming-imingi. Iming-imingi bondo donya Mas Picis Raja Branak. Niku nggih sami tesi sami kaya wong seneng wong wedon. Wong wedon angger dirembuk tok kanane tesi angel-angel. Tesi dikimpet-kimpet, kudu diiming-imingi, uripe arep dicukupi. Anake lanang arep ditikona pit listrik. Nah. Mengko arep dibangun omahe. Samobile, sami mawon. Kebutuhane Begawan Kesawa Sidi dicukupi, iming-imingi. Bondo donya Mas Picis Raja Brana. Oh ah, oke.
para pamuring sukma sinuk maya winagwi ngasepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana talen liya playabe ngaluyup menawi dipun iming-imingi bondo donya Mas Pincis Raja Brana boten dipun paringaken Wahyu Mangkuda Rama diamangaken bangga disembadani budi dipun rampungi Gagang Prabu Karna nun paring pangandika ya cara panjenengan menawi cara kula syukur dipun rembag menika kenging yen to dipun rembag boten kenging borong patuku anggenipun badhe mboyong Wahyu Mangkuda Rama yen kados ngaten saged dirang-kirantenan silak kirang prayogi parengara kapara nyuwun pamit minggah gunung Kutha Runggung mboyong Wahyu Mangkuda Rama Gandane kang setara gadhong mawara kembang-kembang menur Popo menemban popo nyuwun paring pangandika ger gendingalipun Kakang Prabu Karna menika saged yen kados ngaten marang ingkang bapa kula nyuwun pamit madal pasilan diraken jengkaripun ingkang raka nyawangga paman sampun ngantos kados karalit kula wenggal dipun kepiyaken diraken tindhaipun Kakang Prabu Karna keparing ingkang paman kula nyuwun pamit madal pasilan ger karto marmo juga bocah prasta paduka paring nyuwun pamit madal pasilan Bapa Prabu pepunden kula mawar kembang menur Esmaro menolan oyota oyota Sekaretini konto riksa kandiasi kalintang among ira paripurna sabdane Sang Sri Naranata wikawiku sabda Brahmana Raja sabdane Ratu Pendhita sekecap datan kenging Mula Wali kaya gangga Kresna Prita Sari gongwaraning tuya Kreswaraning Cemeng Prita Sari lan Sang Sita Jilik tumedhal saking kursi gading dampar kencana sesarengan pambayungi song-song agung kondure Sang Sri Naranata kaya ngangkrang swarane gongso monggang sekaten